peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas wong ayu tak Mateni bocil. ojo seleh katresnan pancere tresno kuwi akeh pacoba Mas Sore Rere Evita arep mekto ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ratia koni senajan dungo ra bisa Ayo sawe. Sik minggir, ya. yen durung Oke. bisa emang kuwoso Iya. Kowe sing tak sayang ra lilo aku tutup kelangan ini mas musti kandeng ati dungo bu siji tresno iki abadi Dewa dewa nega soro kuato ati kawulo anggen kula lapo tresno dakan kendat saking coba tak rewani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yang to aku siramu isen nyawiji Agung Saputra Siska Rentau Audio terima kasih Rere Vita hati-hati Bang Ayu yang to aku asli ramu ratia koni senajan dungo orang bisa ngompo bakal tak cukup yen durung bisa ikan kuwoso akan mas kowe asing sayang ralila aku Mas Musti kangen ati dungo siji tresno iki abadi dewa-dewa nega swara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendat saking coba tak rewani tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji ayo Agung Saputra ucapkan selamat malam dan selamat datang bagi para penonton yang baru aja hadir. Bareng-bareng berlibur bersama Jalan Kampung Sari Grogol Agung Saputra. Yo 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 cok cok. arep tumekto nganti ngekatresnan Halah cah yen to aku asli
sliramu radi akoni senajan donya ra bisa nampa yo pagoe bakal tak jaga yen durung bisa kang kuwasa agar kowe sing tak sayang ralilang aku Mas Musti ane ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa ne asmara kuat ati kawula anggon kula labut tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula labut tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu